Ayo Mbak Dendi ditarik iku. Mulai, nak kene bewi juga biar kan akar bodi no. Aja. Cian-ciani kue nengah. Neng omah. Gelagatmu saja yuk priyani. Ya, ya, aku yo mas yo mbak yo mas yo mbak yo mbak asyik ho iya goyang ya ya yo minggu sing tak tunggu. Oh iya, oh asyik neng tawa mangu. Nanti lengser srengenge. Ono kene aku nunggu. SMS rambalesi yang tak telepon melonggo pateni mangkel aku mangkel yang kepato pipimu mas beta jiwa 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 lala jiwa lali janji ne tanda ne alasan ne manggelake sapa wong sing ora gelo gadung dandan kowe ora teko. Bubar. Menyoto Mbak Inca. Urung bubar? Urung. Esi lanjut? Esi. Bu lanjut bu? Lanjut bu. Lanjut. Bu lanjut. Lanjut. Mau digoyang enggak? Kasih gak goyangan. Enggak is, orang gelem. Orang gelem? Orang gelem. Oh ya wis rugi ya, sampean. Jalan. Cian-ciani. Nengah di. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
spesial Lely Chen. Lagu nih Mbak Incen. Yang ini munggah ya ben enak di sawah. Cen. Oh Mbak.